Bagong. Nyerwete suaramu kaya bedet semono bapak Tegalan. Ndrewiri kaya grojokan. Kowe ngias karo Ratu Ndorowati kowe kadange Taruna Nata Mandura Prabu Baladewa. Truk, gentenan truk. Kandange sisan. Emoh, kowe nek karo wong padu aku emoh. Gentenan wis. Engko nek sing dibutuhke kowe, ora ya kowe ngewangi aku ora aku adimu. Ya ya sabar sabar aku dunake-unake to. Aku lek ngomong ngawur kok ya. Kowe lek ngomong ki nyocok penggaling para pepunden, nyocok penggaling para nalendra. Nek ora ngono ndak mengko ora rampung-rampung perkarane wis gak diwangsuli. Nyuwun pangapunten wonten dawuh sinuwun. Aku butuh karo Bagong. Omong nang aku lagi males. Nyuwun sewu. Bagong kalih kula sami mawon. Bagong kalih Petruk sami mawon. Ming kula menika wau mboten tegel matur, sing tegel Bagong ya kula aturke karo Bagong. Dadi wis pancen tok ajang yen to apa kang diaturke Bagong mau, sayekti pancen wis tok gonta saka kadohan. Nggih, mboten Ponokawan Petruk. Sawise satata ingkang dadi sowanmu ana ing ngarsaning ingsun Ponokawan, padha kanthi raharja sapraptamu Ponokawan Petruk. Nun amit pasang kalimantabe tinebina ing lodone dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Kula nyuwun mangapunten ing sakalangkung kathah menawi dinakwa kula menika kirang tata krami, kirang subasita, jernyatanipun kula menika namung batur, kula menika namung kawula alit. Mila menawi wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten. Ponokawan ora dadi ngapa. Padha raharja sapraptanira tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowan kula tebih saking Rubeda. Namung keparenga kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ing abdi Petruk kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Darma Kusuma. Petruk kanthong bolong ndak tampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan sinuwun. Ponokawan Bagong padha kanthi harja sapraptanira Ponokawan. Nun amit pasang kalimantabe tinebena ing ladune dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Dumawahing tawang tuwang pasang kalimantabe tulak manu dumawahing tawang tuwang. Gong kok mung mubeng wae iki piye to? Amit pasang kalimantabe tinepatna ing tulak manu dumawahing tawang tuwang wis kuwi cukup. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma wilujeng nering sambikala sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk kula ndak pundi sarta wis ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan sinuwun. Ponokawan Petruk padha raharja sapraptamu Ponokawan. Sinuwun Ndorowati. Iya Ponokawan. Niki wilujeng den bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Ponokawan Bagong padha raharja sapraptamu. Sinuwun Kresna. Iya Bagong. Wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya iya. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Petruk padha raharja sapraptamu. Sinuwun Mandura. Yo. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Bagong padha raharja sapraptamu. Wilujeng sinuwun Mandura bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Lan aku arep ngandani karo kowe. Ngandani napa? Kowe iki ponokawaning ratu. Kowe iki ponokawaning para Pandhawa. Mesti wae kowe wis kulina saba kraton. Nggih. Sesuk meneh nek sowan ngersaning ratu kuwi aja sak penakmu dhewe. Kyai Prabu Darma Kusuma kuwi sesembahaning kawula sak negara Ngamarta. Kyai Prabu Darma Kusuma kuwi sesembahaning para kawula, luwih-luwih kawula sak jagat kabeh padha nyembah marang Kyai Prabu Darma Kusuma. Lah kok kowe drajak-drajak ratu kok tok jak salaman ora nyembah ki piye? Wo lali. Lali piye? Kene tata upacara kraton ki wis ana. Petruk laku dodok apik banget tata krama unggah-ungguh. Bareng kowe drajak-drajak ora ndodok, ora laku sing sak pernahe yen to ngadhep Nalendra. Kowe mlaku lumrah ratu tok jak salaman. Duh. Nggih nyuwun ngapunten kala wong kedunungan ina lali salah apes lan mati. Upama ana hukum praja mesti dihukum mergo kowe ora hormat karo ratu. Walah meng ngono kok dihukum ta? Saiki kok kokean peraturan to rumangsaku. Wis. Wong wedok nyambut gawe kliwat wayah dukum. Wis bayangno. Aku iki piye to karepe? Mongko sesuk bakale mesti malang rekoso kabeh. Aku ora ngrembug kuwi, ngrembug kowe iki tata. Kramamu ana. Nggih, nggih rasa getak-getak to. Kula niku ya menungsa e padake njur digetak-getak. Wong niku dunungan ina lali salah apes lan mati. Sinuwun Darma Kusuma. Kula nyuwun pangapunten nggih wau mboten nyembah. Ora apa-apa Bagong, jer nyatane sepuh Bagong tinimbangane Darma Kusuma. Wih, rungokke. Sing ora tak sembah wae ora apa-apa kok kono. Gong, ora ngono kuwi to, Sinuwun Mandura ki ratu. Ratu ki mbiyen nek ora tak coblos ora dadi ratu dheke. Dadi ora ngawur sak penake dhewe ora. Koko Prabu, nggih, mbok sampun panjenengan menika nek ndukani Bagong malah kewirangan. Senengane kok ndukani karo Bagong. Bagong menika angel dikandhani ya wis ora iso. Dijarke mawon malah mboten napa-napa. Lho aku iki wajibe ngandhani karo sing ora ngerti tata krama. Nek ngandhani Bagong padha karo ngomongi kupinge kuping manci ora dirungokke. Nggih niki sok nggo nggodhog banyu barang. Ora edan. Petruk, dalem Den, slamet tekamu. Wilujeng bekti kula konjo. Ya Petruk Bagong. Nuwun Ndara. Slamet tekamu. Wilujeng bekti kula konjo nggih Den. Ya aja clumetan. Iki ning kraton. Ku anggere sak gelemmu dhewe tak candhak tak buang njaba. Mengke kula buange dhewe mawon. Wah, aja sembrono. Ngono nggih. Petruk Padha Raharja. Wilujeng Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya Petruk. Bagong Padha Raharja. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya Bagong. Petruk padha slamet, Petruk padha slamet. Ndara kembar wilujeng bekti kula. Iya ya tak tampa Petruk. Iya tak tampa Petruk. Bagong slamet Bagong. Ponakan Bagong padha slamet. Wilujeng pangestunipun Ndara kembar nering sambi kala sowan kula tebih sakrubita bekti kula nggih Den. Iya. Tak tampa Bagong. Iya Bagong tak tampa. Ponokawan Petruk wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa jeneng para sowan ngabiyantara ning ngarsaning ingsun apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar? Kepareng matur munjuk kersanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma menawi wonten lepat atur kula diagung pangasoma kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klapa. Iya Petruk apurenta ambo bilih wonten lepat kula anggen kula ngunjuk atur sapa paduka sanata. Ponokawan Petruk bener nggih. Jernyatanipun kula menika namung menungsa lumrah, kula menika namung batur, mila kula pribadi lan minangka wakilipun adi kula Bagong menawi wonten lepat anggen kula ngginakaken tata krami sowan ngabiyantara ngersanipun sinuwun kula nyuwun ing samudra pangaksami. Ora dadi ngopo Ponokawan mara gage matura. Sepisan kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu Semar nggih. Lah bapakmu kena ngopo Petruk? Nuwun sewu kula tak crita sawetawis. Mergi nek nganti kula mboten crita nirokke omongane Bapak Semar, mengke ndak ana tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta kuwi kepiye? Ngaten. Undhak ing pawarta menika upaminipun kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun wis ana ula gedene sak lengen, mengke kabar tekan lor dusun wis ana kabar ana ula gedene sak kempol. Kasunyatan kalian kabar menika mboten nyata menika sampun limrah. Mila sampun ngantos sak mangke dipun dakwa kula menika ngagengaken kabar menika sinebut undhak ing pawarta. Iya Petruk, sudaning titipan, sudaning titipan sampun cetha saka dhuwur grojog-grojog tekan ngisor ming tetes. Menika sampun limrah. Mila sampun ngantos kula dipun sebut ngginakaken undhak ing pawarta sudaning titipan kepareng kula badhe munjuk atur ngersa paduka sanata nirokke Bapak Semar anggenipun maring pangandikan. Ponokawan ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Estunipun pun wonten tigang candra menika bapak menika kaya wong lara ning ora lara. Bapak menika kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kula menika bingung, wis ana 3 sasi bapak niku ora tau gelem sare teng jero omah. Le sare nggih ming teng lincak ngarep omah nika, pendak tangi ora adus nggih ming daka-doko teng ngarep omah teng lincak. Ora gelem ngendikan, ora gelem ngomong apa-apa, nek ana tangga teparo liwat manthuk ming diantuki tok, ora uluk salam, ora tau diwangsuli. Nah, kanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatir rasane ati kula, atine Gareng kalih Bagong. Tumuli kula cah telu sowan ngersanipun bapak. Pak, ejane eneng ngopo? Nek bapak kuwi duwe pepinginan, bapak kuwi duwe kekarepan, bapak ngendika karo anak-anak, mergo anak-anak iki saiki wis mentas kabeh. Nek mbiyen isih cilik, anak-anak iki dikula wentah karo bapak, ning nek anak wis mentas, kuwi duwe kewajiban kula wentah karo wong tuwa, mergo urip iki cakra manggilingan. Bener, Petruk. Mula nek bapak duwe gegayuhan, bapak kuwi duwe penjaluk, ndak aturi paring pangandikan, mengko aku Gareng karo Bagong tak budidaya mituruti apa sing dadi pepinginane wong tuwa. Ah, bareng kula matur ngoten niku bapak terus krekel-krekel. Waune sikile jegang terus medun siji. Unjukan daharan sing dicawiske simbok pinten-pinten dinten ora tau didhahar, ora tau diunjuk, terus teh niku diseruput. Terus nglinting udut. Iya, Petruk, terus paring pangandikan. Petruk, jane aku meneng wae iki aku ora mikir marang kahanan apa jenenge iki kulawargaku, anak-anakku, bojoku ora. Aku ora mikir kahanan Karang Kadempel, wewengkonku ya ora. Ning kowe ngerti Semar urip ning alam padang kuwi ketoke mung derajate ngaceplik. Ning kewajibanku abot, kewajibanku abot. Mula mbiyen nalika aku ditanting pilih dadi dewa apa dadi titah, aku milih dadi titah. Aku pengen ngleksanakake kewajibanku iki kanthi tuntas. Dadi pamomong, momong para satriya ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit aku momong samarteng jagat Prabu Rama Wijaya nganti pindah saka tlatah Hindu ning Nusa Jawa, aku momong marang leluhure para Pandhawa, sing aku jenak, sing aku tentrem, sing aku ayem ya ming momong para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Nganti saiki Pandhawa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning negara Ngamarta. Nganti iso mujudake negara Ngamarta menika sesebutan gemah ripah loh jinawi karta tata tur raharja panjang punjung pasir pawukir. Niku merga nuwun sewu. Peperintahanipun sinuwun menika saestu menomersatukan kawula. Iya, Petruk, nggih. Menomersatukan ki apa? Iya lali aku. Dinomer setunggalaken ngoten lho. Panjenengan menika menomer setunggalaken para kawula. Kabetan panjenengan menika dipun wingkingaken, kabetanipun para kawula menika dipun utamekaken. Menika ndadosaken negari menika panjang punjung pasir pawukir loh jinawi. Bapak niku seneng. Aku seneng momong para Pandhawa iso mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Kuwi taun kepungkur. Ning saiki kok beda ya, Truk? Beda pripun, Pak? Ngamarta katone wis ora tentrem, Ngamarta katone wis ora ayem, Ngamarta katone wis ora adem. Menyang endi-endi papan padha bentak sirah, menyang endi-endi kon padha regejegan, adoh saka rembug bedamen sing diutamake amung ngokol ning akale didokok mburi. Ngoten menika. Sawangen ming perkara dhuwit sithik wae nganti ana sing tegel mateni sedulur, perkara sithik wae ana sing tegel mateni kanca. Tegese kawula Ngamarta kuwi krisis moral. Krisis moral. Rasa kamanungsanipun sampun ical. Ingkang dipun bujung namung suwarganing raga ketekan sing digayuh, ora mawas ngidak-idak karo sedulure, ora mawas ngidak-idak karo tangga teparo lan kanca ruwange. Lah nek kahanan kaone kaya ngene iki, negara Ngamarta iki ora suwe meneh bakal remuk bubuk dadi rempon, Truk. Monggo nek nganti Ngamarta iki engko remuk bubuk dadi rempon, sing disalahke dudu sapa-sapa. Nomor siji sing disalahke Semar. Mergo Semar ora iso mranata marang sagung kawula negara Ngamarta, Semar ora iso nuntun marang para Pandhawa minangka dadi pengayoman ingkang tresna asih marang kawulane. Ngoten niku. Bapak ngoten niku ulin ngendika wonten karo nangis. Bapakmu karo nangis, nggih. Lah bareng ngoten terus ngendika melih. Mula kowe nyawango, Truk. Aja nganti wong Ngamarta ning kawula Karang Kadempel wae sawangen. Papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing dipapani parani papan-papan maksiat. Ngegungake kemaremaning raga ning ora gagas marang kemaremaning batin. Ngoten niku. Iki negara nek tak nengke wae mesti bakal rusak. sak negarane tak rengke wae mesti bakal remuk. Mula aku pengin duwe gegayuhan ya kuwi mbangun kayangan. Lah kula kaget. Semar kok mbangun kayangan niku, Semar niku gablek apa cobi? Wong Semar niku nuwun sewu urip mawon ketayalan mangan ping 3 wis wis apik banget, biasane nggih ming pindho. Iya, Panakawan. Nggih. Dereng nganti kula matur kesanipun Bapak Semar, Semar ni anu napa jenipun? Semar pun paring pangandikan. Petruk, kowe kaget aku muni arep bangun kayangan. Aja kaget. Aku mbangun panganganku ora mbangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni mas mutiara sing embane kaya kayangan ora. Ning sing tak bangun ki kayangan, tegese kayangan ki sanepa supaya wong urip ing negara Ngamarta ki embane mapan ana ing kayangan. Kayangan ki adoh saka diya diniya, adoh saka rasan rinasanan, anane amung urip tentrem sayuk rukun tetunggalan cipta rasa karsa lan karyane manunggal tetunggalan ngangkat karyaning praja. Kuwi urip ning kayangan, anane nikmat tentrem ayem rukun. Mriko uripipun tiyang wonten kayangan. Mula aku pengin mujudake kawula kuwi uripe embane ana ing kayangan. Mula pengin bangun moraling para kawula. Wah, ngoten niku terus kula jenggelek. Lah terus syarate napa, Pak? Niku gegayuhan luhur. Nek bapak paring dawuh kaya ngoten kula mboten ajeng meneng mawon, ning kula arep sak biyantu karo bapak. Kowe sowana ning Ngamarta. Ndaramu Pandhawa 5 aturana tedhak ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat klima sada. Apa to sababe aku dawuh kowe supaya ndaramu tedhak ning Karang Kadempel? Merga ngene, Truk. Kawula ora butuh duit. Kawula ora butuh disoki brana picis. Kawula iki ora butuh disoki bondo donya, mboten. Ning kawula iki butuh dicedhaki atine. Dicedhaki rasane. Nek panjenengan Ndara Werkudara Ndara Janaka niku tansah caket nyaketi para kawula niku mboten sah dikon, kawula rumangsa digatekke niku mesti bakal gumregah sengkut gumregut mbangun praja mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten mawon panjenengan kersa rawuh teng Karang Kadempel matur nuwun. Dene mboten kula nyuwun dasar-dasaripun menapa lan kanthi pawadan menapa panjenengan mboten kersa diaturi rawuh wonten Karang Kadempel dening bapak. Mongko gegayuhane bapak niku luhur, gegayuhane bapak niku apik. Iya, Petruk. Nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi dudu aku tok. Tok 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 tok. Ratu kok ngendikane dudu aku tok kuwi piye? Ya mergo aku guneman karo Panakawan. Tata basaku ya kudu padha karo kowe, Petruk. Aja mbedak-bedake ingsun ratu sira kawula. Cocok. Niku seneng kula. Ngoten. Terus Pandhawa kuwi 5, Werkudara Janaka lan kembar aku tak nanting kadang-kadangku ya, Petruk. Nggih, kula sumanggaaken. Werkudara piye? Mangkat. Rasan dadaku ki anggunem tanpa guna. Gegayuhane Semar becik ora mujudake kaperluane pribadi ning kaperluane negara. Mulayo, Petruk, nun kandha bapakmu yen nganggo probya, Semar aja ngetokke probya. Jodipati sing bakal ngetokke probya. Alhamdulillah. Masuk satu proposal. Petruk semono uga Madukara ora bakal wegah. Aku bakal bantu karo bapakmu. Petruk kantong bolong semono uga aku uga bakal bantu karo bapakmu. Petruk, yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Dinggo ragat bapakmu. Bapakmu gegayane luhur, Petruk. Hah, matur nuwun Gong, krungu dhewe Gong. Wah, sukses kowe. Heeh. Aku engko usulno bapak ya. Usulke apa? Aku dadi bendahara. Anggere muni dana mengalir kok njur bendahara ora. Sapa sing jujur anake bapak iki kejaba ming aku? Wo. Gareng wingi bar di parani polisi. Lho. Ngopo? Nilepke dit RT lho. Kowe ya ngono. Saiki sapa sing ngaku? Semar ki paling percaya ming karo aku, wis to aku dadeke bendahara. Iya iya siap, rasa kuwatir. Petruk dalem nanging ewuh kaya rasaku. Sebabipun yen aku inggih mengko budal marang Karang Kadempel banjur kaya ngapa penggalih Koko Prabu Ndarawati. Lho, sebabipun Koko Prabu rawuh ana ing Praja Ngamarta uga mbutuhake pusaka Ngamarta. Pusaka napa? Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Terus mula ewuh kaya pangrasaning sun kudu kepiye nggonku bakal nengahi perkara iki jer rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbangane Petruk. Mboten sebabipun kok Sinuwun Ndarawati nyuwun pusaka menika menapa? Negara Ndarawati ketaman pegebluk akeh kawula ingkang sore lara esuk ketiwasan esuk lara sore nandhang pralaya. Mongko bisane waluya kudu ditumbalan pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada Petruk. Wee. Waduh. Lah mongko rawuhe dhisik Nata Ndarawati tinimbang kula. Iya Petruk, mongko prenatan Ngamarta sapa sing dhisik didhisikake, sapa ingkang mburi ya tiba mburi. Ora mawas kuwi sanak kadang utawa kulawarga dhewe yen pancen tiba mburi ya kudu entuk mburi. Ingkang dhisik nadyan para kawula ya kudu didhisikake panakawan. Waduh, Gong. Kacau iki. Kacau piye? Ora sida entuk dana. Lho. Ana apa? Perlu durus lho tre iki. Kose ora sabar. Sabar piye ana apa? Awak dhewe sowan kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Mergane Sinuwun Ndarawati ya nyilih pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Kok iso sebabe nggo ngapa? Ndarawati ketaman pegebluk, Gong. Isane waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Nek Ndarawati tinumbalan pustaka Jamus Lima Sada, mongko Sinuwun Ndarawati wis kebacut nembung. Awak dhewe nembung tiba keri, sing keri tiba keri, sing dhisik tiba dhisik kuwi pernatan negara Ngamarta. Ora iso nek carane ngono kuwi. Kowe aja ngowahi pernatan. Kene tak rembuke. Weh, wong bodho kok kowe mundur. Gong, ora gawe masalah. Masalah piye? Iki ki mung arep ngrembug kok masalah. Ke belakang. Iya, iya. Ora tak urus ora. Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun. Oh iya kleru sinuwun. Iya piye Bagong? Nuwun sewu, kula ganti Petruk. Merga Petruk mboten iso ngrembug perkara napa sing mangendikake. Iya Bagong. Nggih. Kula nuwun sewu lho menawi wonten cewete ngatur duna dungkaping tanduk kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo anggen kula munjuk atur. Ora dadi ngopo Pik Bagong. Nggih. Nuwun sewu, Sinuwun Ndarawati rawuh mriki ajeng napa? Nyuwun ngampil pusaka Jamus Kelima Sada. Dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati. Kosek tekan sementen mawon kula tak matur. Iya Bagong. Pusaka Jamus Kelima Sada niku kagungane sapa? Kagunganing para Pandhawa. Dudu, salah. Kok salah piye? Sing duweni pustaka Jamus Kelima Sada menika para Pandhawa lan para kawula negara Ngamarta. Apa? Apa ta? Kuwalik ya kuwalik. Apa ta sebabe kadar baing para kawula? Amargi kawula niku ya uripe gumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Pandhawa ya sugenge dumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Ha ning saniki nun sewu, rembuke enten riki niki perlu dipetung, perlu diglejah. Ngono iki lho Truk, nek matur ki seru. Iya. Mbuh bener mbuh luput seru. Iya iya Gong. Heeh. Ha, kula ajeng nyuwun prisa. Piye? Piye Bagong? Kok sik lagi mikir. Nuwun sewu, jagat menika negari menika kathah. Ngamarta, nggih to? Iya. Ngastina, Ndarawati, Mandura, Kumbina, Wirata, Lesanpura, Pancala lan sakpiturute menika kathah nalendra-nalendra sami lenggah. Iya Bagong. Nggih. Terus sing disebut pagebluk menika panjenengan ngertos mboten? Pagebluk kuwi welaking Jawata. Ha nggih. Apa ta sebabe dewa ndawahake pagebluk? Pagebluk menika tiba teng papan sing wis pancen ora iso didandani uripe menungsane. Menungsane wegah nampa wewarah, nampik pitutur becik, kon ngibadah ora gelem, tumindake sarwa maksiat. Monggo dielekke bola-bali ora gugu. Niku Gusti mesti paring pagebluk dhateng papan niku supaya uripe menungsa do eling karo sing gawe urip. Dadi nek pegebluk niku tiba teng papan sing apik, sing menungsane apik, kawulane becik niku mustahil. Iya, Bagong. Nggih. Sakniki kula tak takon, niki alon-alon lik rembug mendha cetha. Iya. Negara sing ketunggon dewa ngene sapa? Hei, us. Ratu kok dihe. Oh iya lali. Gong ora-ora ngajar, ratu kok dihe piye to? Ah kaya jagongane ngangkringan rasane. Ngawur ora. Negara sing ketunggon dewa sinten? Ndorowati. Cocok. Sapa ta sing ora tepung karo Prabu Sri Bathara Kresna? Prabu Sri Bathara Kresna menika nalendra titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Wisnu? Wisnu menika dewa tukang nentremke jagat, tukang ngandum kabagyan menika Bathara Wisnu. Lah saniki pertanyaan, pertanyaannya, negara sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk menika nuwun sewu, apakah mungkin? Napa iso kelakon? Turta nuwun sewu, pustaka Jamus Kliwasada ajeng dibeta teng negara Ndarawati, tembunge dinggo tumbal. Nggo tumbal niku dinapake, niku dipendhem kaya ndas kebo nika. Nek pustaka Jamus Kliwasada niku dinggo tumbal teng negara Ndarawati, ateges pustaka Jamus ora bali meneh teng negara Ngamarta. Panjenengan kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti, suwe bi banyu sinaring. Nggih mboten? Iya, Bagong. Nah, mula kudu dipikir tekan semonten. Ampun grusah-grusu. Lah sing kedua, iya. Isih ana. Tesih niku nek gelem ngomong, mbok tekan ku 1:30. Ning kula cupliki sithik-sithik mawon. Saniki nuwun sewu, jaman sakniki niku ana tetembungan, kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Sing jeneng runtang-runtung saben dina wis kaya sedulurke tegel nyuduk saka mburi. Sing jeneng tangga, sing jeneng sedulur we tegel nyengsarake sedulur ming perkara nggayuh supaya iso kasembatan penggayuhe. Iya, Bagong. Nuwun sewu. Tur saniki akeh wong ngapus-apus. Sampeyan nek saba teng kawula cilik akeh wong pasar sing kapusan didemek we lali Purwoduksina. Jaluk duwite, jaluk penganggone. Penyawange sing digendam niku kaya dijaluk sedulure, kaya dijaluk kancane. Lah nuwun sewu, sakniki nuwun sewu. Ya nuwun sewu lho niki. Iya. Ya nek iki Kresna tenan. Nek udu, ayo. Monggo pustaka Jamus Klimasada wis kebaca diparingke kalih niki. Jebul niki mungsuh sing kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa. Napa jeneng mboten Pandhawa niku mlebu ngibarate kaya dene sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu ora bakal iso urip ning mangkat mesti bakal tekaning pati. Ngoten. Dadi Nalendrane ampun sembrono. Dadi ratu niku kudu nganggo peningal lahir lan peningal batin supaya aja gampang diblithuk panjalmaning mungsuh sing nyamudana kaya dene kanca, kaya dene sedulur, kaya dene pepunden. Mula kudu ngati-ati. Sampeyan curiga kali kula ya kena. Bagong ngomong kaya ngono kuwi gek Bagong duwe niat ala karo Puntadewa. Kenging mawon ning sing dadi nyatane boleh dibuktikan. Kula niku asli napa mboten niku boleh dibuktikan. Iya, Bagong. Nggih, mula kudu ngati-ati. Ning kula ya ora arep menging sampeyan melarang. Wong isih murah kok larang. Oh iya lali aku ki ngomong tak campur-campur soalnya ya urip nang Jakarta 2 dina dadine ya 2 dina ya apa ora. Wonten kula mboten ajeng menging panjenengan maringaken pustaka Jamus Klimasada kalian Prabu Kresna mboten. Monggo niku purbawasa wonten asta panjenengan. Ning nek kleru le maringke nuwun sewu ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngembet dhateng kawilujenganipun para Pandhawa. Ning nek diparingke karo Semar kula ya ora apa-apa, matur sembah nuwun. Ming ngitungane meten. Nek diparingke Sinuwun Ndarawati pustaka pisah karo para Pandhawa, tegese Pandhawa kelangan pusaka. Pandhawa kelangan kekuatan. Ning nek Semar paring dawuh Petruk Bagong Pandhawa kon rawuh mrene bareng karo pustaka Jamus Klimasada. Tegese Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Klimasada. Monggo pun saniki sing apik sing pundi kudu sampeyan iso nemtokke. Nek sampeyan luput nggone nemtokke, wah wis tegese sampeyan ratu sing kurang mat nggone ngempake Permana Jati sinuwun. Panus semaring jajalanan syukur tarim bawone iblis lanat. Wah, Bagong. Ponokawan Bagong. Nyerwete suaramu kaya bedet semono bapak Tegalan. Ndrowili kaya grojokan. Kowe ngias karo Ratu Ndorowati kowe kadange Taruna Nata Mandura Prabu Baladewa. Truk, gentenan truk. Kandangi sisan. Mah, kowe nek karo wong padu aku mah. Gentenan wis. Engko nek sing dibutuhke kowe ora ya kowe ngewangi aku ora aku adimu. Ya ya sabar sabar aku dunek-unekke to. Aku le omong ngawur kok ya. Kowe le ngomong ki nyocok penggaling para pepunden, nyocok penggaling para nalendra. Nek ora ngono ndak mengko ora rampung-rampung perkarane wis gak diwangsuli. Nyuwun pangapunten wonten dawuh sinuwun. Aku butuh karo Bagong. Omong nang aku lagi males. Nyuwun sewu. Bagong kalih kula sami mawon. Bagong kalih Petruk sami mawon. Ming kula menika wau mboten tegel matur, sing tegel Bagong ya kula aturke karo Bagong. Dadi wis pancen tok ajang yen to apa kang diaturke Bagong mau, sayekti pancen wis tok gonta saka kadohan. Nggih, mboten ajeng kula selaki. Petruk, nun. Kowe ngias karo Ratu Ndorowati. Kowe ngilani karo Ratu Ndorowati. Kowe padha karo ngino karo Ratu Ndorowati kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Lho piye to iki? Ayo apal wong kula nderekke Sinuwun Ndorowati niku biyen kok takon Kresna kuwi sapa? Kresna ya Kresna. Kresna karo aku ki apane? Panjenengan kadange werda. Mula aja nganti ngawu gawar-ngawur. Bagong kae dielikke. Bagonge dielikke cangkeme kon ora waton jeplak. Ing atase kawula sampeyan dhewe nek karo Ratu Ndorowati. Padha karo karo ngino karo Ratu Mandura Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Bagong niku adhiku. Sampeyan mbelani adine, kula ya mbelani adhiku. Pun padha. Dadi nek sampeyan ajeng nyeneni karo Bagong mang seneni Petruk. Mang seneni Ponokawan Petruk. Ing atase adimu ki Ponokawan gedhi bal 27 wong elek nyolong mripat mung kere. Kok wani nyenyang marang asmane Kyai Prabu Kresna. Nuwun sewu to Den, mbok nek ngendikane sing penak. Kula ki wis do ngerti rasa temang ngendikake seru-seru. Bagong ki wong kene gedhi bal 27 wong elek nyolong mripat mung batur. Piyai semanten iki wis prisa kabeh. Kula niku mung batur, Bagong ya batur, Gareng batur, Semar batur. Ning nek omongan niku sing penak. Ora usah dicolok-colokke teng mripat to. Mengko nek sampean nguni kaya ngoten niku nek nganti kula wani pripun? Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu. Sing jeneng cacing menika dipidak menungsa ngolet niku ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing midak. Mula nek nganti Petruk niku duwe perasaan mang cocok terus rasane Petruk. Nek nganti kula nesu nuwun pangapunten. Bagus, bagus yen pancen arep nesu nesu. Malah kuwi sing tak ajab. Yen pancen arep nesu nesu, gawes ngadeg jejeg karo Baladewa. Truk. Ayo. Wis ditantang kaya ngono meneng wae payah wae. Ngadeg, Truk. Ya. Bagus ngono kuwi. Wah, yen nu pancen wis tok ajangi jembar. Niatmu pancen wis gembleng. Yen to arep wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Sing marai dudu kula, ning sampeyan sing othak-athik karo arasane Petruk. Sampeyan ajeng napa? Petruk, nun. Mumpung durung dadi korban ana ing negara Ngamarta. Durung murka kamurkaning Baladewa saiki kowe bali. Nun, kowe bali. Bali pripun? Bali ning Karang Kadempel. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gicoke. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Ing atase wing drajating Ponokawan ming Semar kere. Wong ora duwe karep bangun kayangan. Kowe arep bangun kayangan ki sing dienggo ragat apa? Bapakmu niki gablek apa? Kowe iki dadi masalah lho, Mas. Iki dadi masalah lho nek omonganmu kaya ngono iki dadi masalah. Ya, Gong? Heeh. Semangkean kowe. Bapakku diunek-unekke, Truk. Wani, Truk? Ha iya. Bapakku metu ngomahe joko kirik-kirike tak beleh kok. Bagong ora tak kirimke kowe lho, Truk. Wah, masem iki. Dosa kok ngejak-jak kancane ora. Nek sampean ngunek-unekke bapak kula ora trima. Nek sampean ngunekke kula Petruk wong gedibal, Petruk wong kere, Petruk niku wong ora duwe, monggo tak akoni. Tur dasare niku nyata. Nek sampean ngunek-unekke bapak, Bapak niki wis nanting karo atine Petruk, kula kudu wani karo Prabu Baladewa. Bener bapak niku wong sekeng, bener bapak niku wong ora duwene, rasa mang biyawarake teng ngendi-endi ngenten iki. Rasa bengak-bengok nek Bapak Semar niku kere, rasa bengak-bengok Bapak Semar niku wong ora duwe. Kabeh wis do prisa Bapak Semar niku ponokawan. Ning nuwun sewu, derajatmu karo derajate bapak iki dhuwur bapak bol. Lho. Bol piye? Ah jenengmu sapa? Diundang bol kok ora gelem. Baladewa ku nek ngundang bol ngono. Heeh, abing. Wis. Jijik kok ora. Kowe marahi kok rumane. Dhuwur bapak derajate tak kandhani. Bapak niku nek gelem urip teng kayangan, bapak niku dewa, nika Sang Hyang Bathara Ismaya. Lho. Kae iki Bathara Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Dirungokke, ora ketap-ketip. Kae kakangne Bathara Guru. Aku nek dolan nang kayangan iki nek nyeluk Bathara Guru, Om ya, Truk. Heeh. Rumangsane padake. Berarti nek nyeluk Bathari Durga, Lek, lek dengkulmu ya ora. Ming bapak niku gandrung karo katentreman, gandrung karo karahayun, gandrung karo karukunan wekasan bapak purun mudhun wonten ing jagat. Terus saniki nek kula gelem malik lelakon sampeyan, kowe kok ngunekke bapak-bapak ki wong sekeng, bapak ki wong gedhi bal 27, wong elek nyolok mripat. Nuwun sewu. Saiki kowe iki sapa to? Hah? Kowe iki sapa, Mas? Mbok aja kumalungkung, aja songaran. Aja dupe sampeyan niku nganggo mekutha, aja dupe sampeyan niku nganggo seragam sing apik, aja dupe sampeyan niku nganggo bintang ning pundak. Ning jane derajatmu karo derajat kula niku teng ngarepe sing gawe urip niku padha, padha-padha menungsane. Gayeng iki. Terus, Truk, mumpung kono ora iso omong, Truk, terus, Truk. Jejeli terus, Truk. Lah kok sampeyan kok ngunek karo bapak kaya ngono kuwi. Nek bapak gelem dadi wong mukti niku, bapak niku dadi dewa. Terus sampeyan kok kaya ngono to sipate, Den? Kok sampeyan kok dadi kaya ngono sipate? Kula ora nyangka lho Prabu Baladewa kok mentala ngunekke bapak gedhi bal, kere, ponokawan, batur. Gusti nyuwun pangapura paringana sadar piyai siji iki. Sampeyan prisa mboten ndek nyalon dadi ratu mbiyen sampeyan sobo tenggene bapak kon dadi tim sukses. Krasa mboten? Krasa ora sampeyan? Semar, aku tulungono. Nek aku dadi Ratu Mandura kene sok tak aspal, kene sok tak nei pos rondo. Saiki endi nyatane? Heh? Wangsulan. Aduh, keseron dong. Cangkeme gedhe keseron ora. Tak polke volumene iki. Ben mangkel aku. Nek dadi Nalendra ki sing dadi pengayom, nek dadi Nalendra iku dadi sing ngayomi, sing mangku karo para kawula aja adigang adigung adiguna. Sampeyan ora awet le dadi ratu nek carane kaya ngoten niku. Sampeyan ora awet le dadi Nalendra carane kaya ngoten niku. Kudu tresna asih marang kawulane. Mergo sampeyan dadi ratu niku kewajiban paring kabagyan dhateng para kawula. Mboten kawula menika mang dadekke pancatan sirahe nggo lenggah teng kursi niku mboten. Ning mang junjung derajate para kawula. Nek sampeyan kepengin diajeni rumangsa dadi ratu niku apa werdine Sang Prabu kula tak takon. Dar kowe. Terus terus ora iso omongan terus Truk. Ketap-ketip gleleng padake Petruk S2 ya Truk. Heeh. Weton untumu. Lho untumu ngendi? Universitas Tugu Muda ora untumu. Sak penakmu dhewe ora. Dadi pengayom sing apik. Apa werdine Sang Prabu? Sang Prabu niku nek basa Kawi tegese pelayan, tegese niku nglayani masyarakat. Ora sampeyan dumen duwe derajat, duwe pangkat terus karo sapa-sapa. Sia-sia sing sumeh, sing senyum. Lho, sumeh niku kebak barokah. Sampeyan sapa-sapa? Sale. Sing ora ono disangar-sangarke men kabeh wedi, nek wedi terus dindak sirahe sak penake dhewe. Ora apik carane kaya ngono. Wah, iblis lanat. Malah ngene karo Nata Madura Prabu Baladewa. Petruk. Nun. Tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene iso ngukur kadedane Baladewa? Menang bayang pustaka jamus miang jimat lima sada. Pripun niku? Kecepetan kula radong. Ora paham kowe, kowe ngerti apa? Lho. Sing ngombe Petruk nggonamu cilik nggonaku gedhe. Ngawur. Nggonamu cilik nggonaku gedhe ra. Sapa sing cilik gedene iso kadetane Baladewa? Menang bayang pustaka jamus lima sada. Nuwun sewu kula mboten marahi. Ning nek Petruk ditantang kula karo sapa-sapa ora wedi waton pathokan kula bener. Metu njaba. Ayo metu njaba kula tantangi to. Wah, kuku karepe dhewe ngono. Bagong kok ora metu. Metu kok dipaksa. Men metu karepe dhewe to. Iya, Bagong. Niki kan digandhang wis dadi kriwikan, dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Petruk wis entuk mungsuh Prabu Baladewa. Masa kula kon nganggur? Kula niku anti nganggur, kudu nyambut gawe. Tegese piye? Petruk perang, kula ya kudu perang. Petruk mungsuh Baladewa. Baladewa kakangne Kresna. Petruk kakangne Bagong. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Bagong aja edan. Koko Prabu Ndarawati kuwi ratu. Wis ora peduli, pokoke gawe kisruh. Nek Sinuwun Puntadewa ora kersa rawuh ning Karang Kajempel, wis pokoke rawe-rawe rantas malang-malang putung. Ngamarta tak gawe banjir bandang. Banjir getih medeni no. Sing lumrah-lumrah wae. Kaya gawe kisruh kabeh pokoke. Yen ngono kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati. Nek pancen kono wani apa boleh buat. Oh, kono Petruk karo Baladewa, aku karo Sinuwun Ndarawati. Bagong, nun. Kowe nantang aku apa piye? Lah nek pancen kowe wani? Aku ki ratu kok ora tok basani. Lha men kowe iso marai masalah kok. Lho, masalahe apa? Perkarane apa? Sampeyan kon dadak nyilih pustaka Jawa 5 Sada. Niku sing marai dadi perkara. Lah mergo negaraku iki taman pegebluk. Mokal kelakone. Sampeyan niku dewa lho. Sampeyan niku dewa. Aku iso negara Ndarawati ke taman pegebluk. Kudune sing ke taman pegebluk niku saora-orane nek sik sambat ke taman pegebluk niku Ratu Ngastina, Prabu Duryudana. Itu bisa dipercaya. Mergo Prabu Duryudana niku wantahe angkara budine Candala. Nek Ratu Ndarawati sambat negarane ke taman pegebluk niki akeh sing mencep mergo ora percaya. Lah terus nek ora percaya piye? Sampeyan bali. Lho lho lho. Bali piye? Ora usah njaluk pustaka Jamus 5 Sada. Mengke kula kei pustaka apa ya sing gentine pustaka Jamus 5 Sada. Ora sembrono, aku tetep bakal njaluk. Nek ngono iki kriwikan dadi grojogan. Tegese piye? Tegese Petruk musuh Baladewa, Bagong musuh Kresna. Kowe lah dalah. Wani tenan karo aku. Iki mung gethokan lho. Manjur-jur mendelik mah. Lah jare kowe nantang karo aku. Ha upama gelut kira-kira menang sapa? Menang aku, rung karuan. Aku ya menangan lho. Ning sok uri lho. Menangan kok uri kok dipengpengke ora? Menang aku, mergane aku duwe pusaka. Pusakamu apa? Senjata cakra aku ya duwe. Lho, arep takon apa? Kesawa panah kesawa aku ya duwe. Aku iso malik buta gedhe banget kuwi sing nang pinggir kuwi. Endi? Kuwi. Wah, gedhe tenan nek kuwi. Nek musuh aku ya dadi kuwi barang. Lho, nek perlu dadi kuwi tak idak modar kowe. Oh ya wis wis tak sedhe wis. Wis wis tengok sing sekeca. Iya. Pun sinuwun mboten sida perang. Lho. Kok ora sida perang? Ah kene malik gedhe barang nggon aku tak kon gedhe angele ra jamak-jamak. Penyakit tenan kok. Dikapak-kapake ya. Enggak bisa e. Asem kok. Ya wis diterima apa anane. Yasa drei wae. Nggo ngapa? Nggo ngubengke ngono. Aneh-aneh ora. Pun ngoten mawon sinuwun kula nyuwun pamit nggih. Iya, Bagong. Kula tak nututi Petruk mengke ndak. Ora rampung-rampung kahanane. Iya, Ponokawan sing ati-ati nun nggih nyuwun pamit. Iya. Sinuwun Ndarawati dipun sekecaken kula nyuwun pamit. Iya, Bagong. Sampeyan mboten sampe melu-melu nika perkarane wong loro, aku ya ora arep melu-melu. Iya, aku ora arep melu-melu. Kok Prabu ki rak getapan ngono kae. Nggih. Sekecake lenggah nggih. Iya. Pokoke manut Sinuwun Puntadewa, paringke sapa? Nek paringke sampean kula legawa, paringke kula sampean legawa. Pun ngoten mawon rampung. Lah iya. Ya merga kok Prabu ki gampang duka. Heeh. Pundi, Den? Yo, sing ati-ati. Matur sembah nuwun. Kula medal Jawi. Yo. Ndara Janaka nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Ndara Nakula Sedewa kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit. Nggih. Ngatos-atos. Merga nek Petro niku nek wis kebacut nesu padha karo Prabu Baladewa. Prabu Baladewa getapan, Petro ya nesan. Wah, wis ora iso ana sing ngendhake marai. Iya, Bagong. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya, iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mergi nek mboten kula sing ngelekke Petro, niku ora bakal iso kelakon tentrem kahanane. Iya. Merga Petro niku arep neson, ning sing diwedeni mung iki sapa? Kula. Ora ngono nggih. Pun ngoten mawon sekecake. Iya. Bareng. Iya. Pun nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Ndara Janaka kula medal nggih. Iya sing ati-ati. Ndara Nakula Sedewa kula medal. Iya Bagong, iya Bagong. Wis ya Yem. Nggih, katos-atos. Ora ya tau to diresoni Petro? Nate. Nah niku bukti. Sebagai bukti nek Petro ini pancen gampang nesu. Iya. Nek ora ngoten jan wis Petro kok angel. Dah niku niku nganu tensine sok 250 to. Lho. 250 per 180. Oh, dhuwur banget. Nggih, nek tiba lara. Lah iya. Pun sareng. Iya. Pun nggih, Den. Iya. Pun nggih, Ndara. Iya, sing ati-ati. Pun nggih, Ndara. Iya, sing ati-ati. Ndara kula sedaya lan pamit. Iya, sing ati-ati. Wis ya, Yem. Nggih, katos-atos. Ya ora usah nesu. Pamit bola-bali. Aku ki mung ngomongke Petro kok ora perkara le pamit, aku mung nyeritrake Petro. Petro ki wong getapan. Nek nganti ora tak elekke nek nganti Ngamarta dadi banjir getih. Ayo, padha paten-patenan antaraning Prabu Baladewa karo Petro. Sapa sing kelangan? Ya mung Ndara Pandhawa. Nggih to, Den? Iya. Bareng. Iya. Pun nggih, Den? Iya. Pun nggih, Iya. Ndara Janaka. Embuh. Lho. Kok embuh? Pamit bola-bali. Koko Prabu, ana apa Dimas? Mbeto arta sekedhik. Menika namung badhe nyuwun sangu kula ingkang sampun kulina. Ampun ngoten, Den. Aja mirang-mirangke. Aku arep wong ora duwe ngene iki, kula niku kere. Kok sampenae dhewe? Ora sandadak kowe nyeneni aku, tenane rak ngono to. Lho, aku sampean padha karo ngina kalih kula. Kula pamit bola-bali niku nggenepi tata krama lho, Ndara. Aja nganti Bagong dianggep kawula cilik sing ora ngerti tata krama. Kok ngono kok dunake njaluk sangu. Anggepe ora. Ana ora? Ampun gumujeng, ampun gumujeng. Sing gedhe pangapuramu Bagong, nek duit ora ana. Waduh. Sampeyan beto? Ora. Ora duwe. Alah alah. Rung nembung wis muni ra duwe. Ndara Janaka, aku ora duwe Bagong, sesone ning Karangkadempel tak paringi. Ndara Nakula Sedewa, aku ora duwe Bagong, aku ora nggawa Bagong. Yen kowe ngesak ora ya seket-seket. Mboten gadah, sing wingi selawe rung dibalekke kok. Kalingan jan kok. Wis tak lali-lali nggih pun. Ngoten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Kae unyuk-unyuk sak penake dhewe to. Tanpa nganggo tata krama. Wah, asem iki malah tiba dompetku. Lho, dompete sapa? Dompet kula. Lho nggawa apa? Weh, lah dompet modern tak sak teng mburi. Dhuwur banget, dompet gedhi. Oh. Isine apa? Werna-werna, STNK, SIM, BPKB, sertifikat tanah. Dompet kok isine sertifikat bal? Ah, nek mbutuhke sak wanci-wanci kan tinggal masuk ke anu sedulur kula tuwa. Sapa? Bang. Sedulur tuwa kok bang ora. Oh, ngaten mawon nggih? Iya. Duite ana ora? Wonten pira? Manut. Us. Duit kok manut ora? Mesod ora dedel sithik-sithik. Wah, pono kawan padha sak penake dhewe. Yayi, kula wonten dawuh Koko Prabu. Klilanana kula nyuwun pamit madal Jawi. Kula mboten badhe ngiklasaken menawi negari Ngamarta menika dados ajanging pasulayan. Menawi saged, Koko Prabu, badhe kula ndhakaken, Yayi. Nggih, Koko Prabu.